pas Gus Dur tindak Malang teng Masjid Jamek matur dawuh ngeten Marzuki dalem kiai, aku sering neng gereja iku enggak ono tujuan macam-macam, tujuanku luru umat. Lho niku kula nggih lagek paham maksude Gus ngene lho, nek ceramah neng masjid, ngaji neng masjid, niku ibarate ngopeni gabah sing wis mlebu lumbung. Ngaji neng pondok, neng madrasah, niku ngopeni gabah sing wis mlebu lumbung neng omah. Tapi sampean kudu ngerti, nalika gabah digawa teko sawah neng omah, iku mesti ana siji loro sing korat karit kececeran. Lah umat iku yo ngono. Umat Islam iki tibake rame kur ning masjid tok. Ora mekur ning melanggar tok, ora mekur ning madrasah tok. Lah napa? Lah kono satpame yo Islam. Gereja niku lho. Satpame Islam, juru masake Islam. Cleaning service tukang resik-resik yo Islam. Apa ora oleh aku ngopeni sing ngono kuwi? Jadi ngene, aku diundang rono sepisan ada kesempatan bagi saya untuk menerangkan pada orang Kristen ini loh Islam yang sebenarnya. Kalau mereka enggak pernah mendengar Islam dari kiai langsung, mereka mendengar Islam dari sesama pastor, bisa-bisa Islam niku sudah dirubah-rubah. Nggih toh? Mboten jujur. Tapi perlu mereka mendapat penjelasan Islam itu langsung dari kiai. Sepisan itu coro arape balighu anni walau ayah, coro arape kulil haqqa walau kana murun, disampaikan apa adanya tentang Islam. Nomor loro, wong Kristen niku ada sebagian yang dulu Islam, melarat kena sembako akhirnya katut gereja. Sopo ngerti tak ceramah yang ngoten dipikir-pikir-pikir suwe-suwe piyambake balik mlebu Islam malih. Jangankan sekelas Gus Dur, sekelas kula yo pun oleh kathah balekaken niku lho. Balekaken biyen Islam katut Kristen sakniki mlebu Islam malih. Pun angsal kathah ngantos teng desa Kucur Kecamatan Dau Malang Dusun Krajan niku ngantos jemaate telas. Bareng jemaate telas, pasture Pak Sudarmaji nyade gereja. Disade teng kula. Nggih kula tumbas. Sakniki dados madrasah. Ngoten barora. Jadi jangankan sekelas Gus Dur mempengaruhi jamaah, sekelas kula niku pun asile sampun kata lah ikhtiar balik akan wong Islam sing katut wong liyo ben balik mlebu Islam ini hukume ya wajib. Nomor telu Marzuki napa Gus, satpame kuwi Islam, cleaning service Islam. Nah saya neng kono kesempatan omong-omongan karo satpam, kon Islam nggih tetep Islam lho sampai mati nggih kiai. Aku pesen-pesen ngono kuwi. Iku sing tak istilahne luru umat. Napa? Gabah lugur di dicupake diluroni ngoten lho, diselamatkan. Mosok ngono kuwi ya ora oleh. Nggih kudu Gus, tapi ya dadi fitnah. Ya ben dadi fitnah. Aku ora ngurus, sing penting wong kuwi selamat. Timbang wedi fitnah, timbang wedi nyuwun sewu. Rawani njupuk emas kecemplung peceren malah dijupuk napa, malah dijupuk wong liya.